Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Mbak Pri Astuti. Mas Joko. Aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinten kandalu mong limang waktu kanggo mrasta mung karawan nafsu. Iki ana layang, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking grup Rangas. Rangas Pul napa Pol niki nggih? Poel. Oh nggih. Rangas Poel nggih. Niki grup napa niki, Pak? Non? Hadroh. Oh nggih. Nggih. Nyuwun gending rujak jeruk, ireng putih karo pepeling. Ireng putih ya apa? Hah?
Ya pepeling mau. Ireng putih lak kula weling. Kula weling dadine pepeling. Ayo. Ngawut kowe ya ana lagune iki mestine. Ayo. Kagem masyarakat Sukawidi. Nggih. Saking Rangas Poel. Waduh, wis Poel pisan. Nggih. Isih ana iki. Mugi katur dumateng Pak Dalang Cahya Kuntadi menawi kepareng kula badhe pisumbang bawa. Nah, mawi gending saking kula perwakilan bakul-bakul Pak Suwarno bakul Plendungan. Nah, Desa Sukawidi, Kecamatan Kartoharjo, Kabupaten Magetan. Nggih, aku sing kelingan ya Pak Warno iki pancen bakul Plendungan. Nalika aku mayang ning Ngawi ndek ben ki anakku sik cilik ngono kuwi sak tukokne Plendungan kene. Pak Warno kuwi mbiyen suarane apik lho. Ya, engko diwene wektu. Iki dhisik rujak jeruke dhisik Slendra Sanga sing nyuwara. Aku tak nyuwun karo Ibu Sukesi Rahayu. Gandeng iki tembange klasik men lenggah wae Bu Kesi. Iya. Ning lenggahe ning kene Bu. Ben di syuting penak ning ngarep kene. Kaya anu kae lho, lomba kae lho. Ayo. Alah Pak Dalang, teng mriki nggih pun sampun ketawis lho Pak Dalang. Penontone roh lah aku ra roh kan aku malah bingung lek ra roh awakmu. Alah kan ya wis kulino nonton nang omah to Pak Dalang. Lek nang omah lek nang ngene iki lho arang aku iso roh. Mergo lek aku ra iso nyawang sampean atiku galo kaco ngono lho. Tenan, bruwet ngono lho mikir Bu Kesi. Tenane. Oh, tenan wis lho. Kono berangkang ngarep ngono ngarep ngono lho. Brangkang kaya kodhok wae. Lah iya. Berangkang ayo. Kaya neng kali kae. Terus aku sing nyetrum ngono kae. Karena baru tak setrum mati baru kuwi tak cobles cus ngono. Ayo untuk kodhok ayo. Kok iki kok bojoku ki kok omongane saru-saru ya? Kowe ngomongne kodhok kok iki ora kok ya. Lho sing dicoblos mak jus kuwi mau lho, aku kan kaget. Loh, sampean ora tau nyuluh kodhok to? Iya enggak tahu. Ning ngarepan kae kerep ben bengi jam 12 bengi akeh sing sentere ning sirah kae lho. Iya. Heeh kae lho, ngono kae lho. Sentere ning sirah terus nyoloki kali to, to ning sawah-sawah ngono karo dhewe ning mburi iki ngangge aki, to. Dirangsel ngene kae. Terus nggo setrum, terus sing kene iki nggawa cubles. Golek kecekel terus cubles mak jus ngono kuwi. Kok sampean ngerti to Pak? Lah aku ngetutne kok. Anggere kodhoke dijul mak blus ngono to, kodhok muni aduh ngono. Ayo kodhok malian kuwi berarti. Heeh, malian. Ayo ngono. Iyalah. Iso. Sik rada maju sithik neh ora ketok. Isin aku. Lah iki lho aku awakku blegendong sakmene kedine. Ora apa-apa. Biyen aku sadurunge rabi karo sampean iki awakku langsing lho, kaya umi ngene iki lho. Heeh to. Jan lencir ngono kae. Lah saiki- Saiki barengan awakku wis rusak iki lho. Ora sing apik malah lemu ngono kuwi. Dadi nyucukne lek ku ngompo mendina lho Bu dadi. Ngompo ban kae to, sepeda adi goes kae lho, angger minggu kae lho. Ayo terus bablas kuliner kae lho. Ayo. Peh. Dadi lek ku ngompo cengkik kae iki ya iso nggih olahraga ngono. Nggih Pak Dalang. Ngaturne panuwun sik karo Kyai Sukawidi. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Bapak Ibu, sedaya kemawon warga ageng wonten ing Sukawidi mriki, Bapak Kepala Desa, perangkat desa, lan sedaya warga masyarakat Kakung Putri, enom tuwek ingkang dalu menika tumplek-blek wonten lapangan mriki. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan wakilipun bojo kula sing ganteng dhewe. Ngaturaken panuwun Bapak Ibu, dalu niki sampun panjenengan percaya nglipur warga mriki. Saking rejeki ingkang panjenengan paringaken lumantar pagelaran wayang kulit, kula nderek ndedonga mugi-mugi sedaya warga Sukawidi mriki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Sehat awakipun. Gampang anggenipun pados sandang pangan. Ingkang pegawai negeri mugi-mugi enggal munggah pangkatipun lan bayaranipun. Ingkang pedagang wonten Jawi mrika mugi-mugi sedaya laris kathah batinipun. Ingkang dados petani mugi-mugi tanemanipun panenipun kathah. Ingkang dados tukang tambal ban mugi-mugi kathah ban bledos.
Amin. Dungane. Kowe gur ngono tok lho, delok Pak RT seneng lho wisan ya. Heeh, wis Ya, marem. mau Ora umum le seneng ngene lali utang tek wisan. Nggih to, Pak? Nggih. Wau jenengan pun remen nggih sonten wau pun foto kalih Pak Dalang. Buanteng nggih. Ning niku ampun diupload, Pak. Kula lagi tangi turu jak foto e. Ayo. Tak sawang mripat kuwi mbiyuyut ayo. Mangke Pak bar wayangan mangke foto melih kali kula sak akeh-akehe. Ayo, wis ora apa-apa. Bu Kesi ning ngono tak sawang ora penak to, Bu. Sampeyan rung tau to nyinden ning mburi kupas kene. Ya Parang Allah. nggih, Pak. Ajenge nyinden mriki nggih. Bu Ratna apa di Bu Ratna? Mboten napa-napa to Bu Ratna nggih. Lah, niki lho, kula penasaran Pak Dalang, kok Apa? jenengan kat sonten wau Bu Cah anu sekdese desa niku cantik namine Bu Ratna ingkang pundi jenengan Bu? Nyatu ya manise kaya ngono lho Bu Ratna ki. Sing ngomong sapa? Kanggo kuwi tetep manis sampean ora. Lho iya, lek ra manis aku sama nang omah meni tak tuk ngono. Ah iya. Heeh, mulo Kang Mangkur. Aku jane ora ngerti asmane Bu Ratna apa ora ngerti. Pak Lurah lho sing nawan-nawane niku. Niki sekdes kula Mas saya pripun? Mening to, mening to. Aku ya batu nggih mening sekelining ya ngono. Kene lho Bu, kene mburiku kene ora apa-apa. Engko mbok kapakne aku ning ngono. Ora kapak-kapake gune mburi kene kok kapake. Ya. Ora tak nodai ora ya. Oh iya wis yo. Ayo, mikir sing tanpa kabel kuwi. Aku isin lah mlaku ngene iki. Lah ngopo? Bokongku gede banget. Malah kok omongne malah nyawang kabeh ngono wah wis. Pak RT kabeh mripati ge ngenek-ngenekne lho malian ora. Aja malah omong ora. Lah iya to. Lho ngene aku malah cedit-ceditan karo sampean. Heeh no, lha apa ngene rada rene kurang rene, timpuh ngono lho. Ning kene lho. Ha. Ya Allah lagi iki lho aku mbok kon ngene iki Pakmu. Oh ora apa-apa. Ya. Ade ungkur-ungkuran kaya kirike lho. Ah iya, heeh. Terus bar iki ecek-ecek ngono. Lagi cicik-cicik ngono ya. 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 Duet karo sampean ya, Pak. Duet. Ora apal kok. Nimas Pandhawa ngayu sing kaya godhong tunjung netrane. Lumayu jagat kurping langit ya mung kowe ingkang dadi mutiaraning uripku. Wis dadi sumpah prasetyaning. Pun Kakang wong wadon sing tak tresnani mung siji, kowe loro Bu Ratna. Mergo mung kowe tok sayang, kowe tok. Tenang ora. Ora lek aku aneh-aneh ora. Ini mau menghibur, ya. Atiku wis senut-senut lho iki. Mimik tapi ya mimik iki lho, mimik sik. Ati ra nek dimimiki. Mula ora gelem mimik aku sing mimik lho malah ora. Mimik iki lho maksude ora. Nakal. Bapak Ibu bojo kula mulai nakal. Bojo nakal-nakal Bapak. Iki lho sindanmu iki lho mesane. Oh iya, Sabar. Ora. Sabar wae Pakmu, kowe esuk-esuk tekan ngomah wae kan dik subuh. Mergo magetan karo Solo iku saiki cedhak ana tol mung sak jam. Tekan ngomah wae sik kebagian peteng, Pak. Nyapa aku sesuk langsung anu gowes aku sesuk. Ra iso. Ngerokok ya? Gak aku. Matur nuwun sponsore gudang garam luar biasa. Lagi iki lho wong bersih desa disponsori gudang garam. Elok tenan lho mriki. Nggih, tur ya mau anu petugas gudang garam ya wayu. Oh, layak. Sik tak urus lagi. Mau ning jero pondokan, enek wong wedok ayu nganggo kathok cekak, lejun ireng, singlet. Wah, yoga-yoga geger niki wau. Yoga kula niki geger ibe enek anu wong wedok ayu tawa rokok. Iya, sapa mau sing demoki bokonge ayo ngaku aku. Yoga-yoga ku. Noval, jagalah etika kesopanane Madangkara lho. Aja ngono Val, mainmu ora oleh ngono kuwi. Lah dhek muni haram karo demek lho. Aduh haram. Wis demek kok haram jare. Iya Bu ya. Alah, Mbah. Alah ngono ya. Aja ngono, aku isin aku. Nah, ta wis nembang sing apik ngono lho. Kuwi mau rokok ya? Heeh. Lah ngene kan kaya masul digareng lho. Bene ya tak nggih tampa kesel bene ya ngono, bukan kesel. Kula pun 10 dina Pak ndalang niku. Dadi nggih tampa kesel kajenge mboten napa-napa ya. Ampun mangsenene nggih Mbak Ratna nggih. Alah. Sampeyan iki sekdes rupane ayu, aku seneng. Anyel aku lek ngono
Aku gemes. Mas aku bojoku lek nek wong wedok ayu kok motone kok melirik wae. Sebel aku, tekan omah Karo awas. bojo aja mata-matakne enggak boleh seperti itu. Mripate. Slobong iku ora. Bojo nakal-nakal. Yo. Ayo. Ya nembang wong ayu. Rajang Winang pengen winang. Ngene kene ora apa-apa lho, nang ora apa-apa. Soale Pak Aradi mayang ngene ya. Lah iya. Murokake sawangan wong ayu. Honeng langit kae sumunare lintang yen ndak sawang. Lampu ding kuwi. Anu lintang, wis lintang ngono ae. Kae kaya nyekseni anggenku karon sih kelawan sliramu wong ayu. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Kowe ngerti ora sebabe lampu kaya padang? Mergo listrike. Enek kenapa listrike genset sing nggawa aliran listrik. Duh. Pripun? Hah? Lan apa? Enek apa nih? Nek. Enek setrume. Duh, ora kuwi. Lan apa? Sebabe apa kok lampu kaya padang mergo mripatmu melek. Penontone ngerti sampe ora ngerti ora. Bedal merem kok peteng dedet ngono ta. Oh, lek merem aku mesti mbok ambung. Astagfirullahaladzim. Kaya ngono kuwi mbokmu kaya ngono kuwi. Anu isin. Iya. Nakal iki. Kok karo aku ya, Ayo. Yo, bacotno kes ya. Ibu-ibu ingkang kepareng pinarak wonten ing mriku teng lapangan jenengan lesehan. Matur nuwun nggih Bu nggih. Nggih, matur nuwun mugi-mugi jenengan sedaya pinaringan sehat, kuat, panjang yuswa, putranipun soleh solekah, ngoten nggih. Nggih, matur nuwun. Pripun Bu Kesi niki bojo kula ayu mboten? Ayu, muga-muga ayune ora mung lair tok ning batine nggih ayu nggih. Mergo sosok yen wong ayu lair tok batine mboten ayu, kaya kembang melati, kembang mawar nika lho. Disawang mau merah, disawangi resik putih. Ning kok capo bareng dirabi ngentekne pekarangan. Ngentekne tegalan ngono kuwi. Wonge teko. Nah, kuwi teko do ngaku dhewe malah ya. Ning aku lek ora. Yen aku ora kaya ngono kuwi. Ora sing ngentekne bondo malah aku ya mbiyen Bu Kesi ya. Sing Iya, ngentekne tak bandamu. critake. Apa? Ya ora enek critane wong wedok wani torok ya aku. Nalika sampean urung dadi dalang kondang elinga perjuanganku. Son wae gak duwe. Pak aja ngece wae. Saestu son niki lho Pak, son niki mboten gadah. Duwene kelingan ra ning Malang kae aku rung duwe son. Ngono to? Heeh. Terus aku nyilih kae lho karo ngene sing nyewake ngene sing nanggap kae lho. Aku njaluk, "Wah, dicek son." Kowe sapa? Sing nanggap ora njaluk cek son, njaluk cek son. Ora kula dalang. Wah, dalang-dalang apa sampe ra bayar kok. Nangis Pak kula langsung. Terus nangis teng Bu Kesi, "Tukokno son, Bu." Terus piye Bu akhire? Ya akhirnya sawahku tak dol. Sawahe didol niku yakin demi Allah. Didol, nggih. Sawah terus biyen aku yo duwe gelang sing ya wis setengah kilo lah gedene. Gelang kalung kuwi emas Arab lho, emas Arabian. Kowe gelang apa kempul? Kowe iso setengah kilo lho ora. Saking gedine, mas-masan kula sadurunge kula rabi kalih dheke nggih. Alhamdulillah kula niku pun sugih dhisik nyuwun sewu. Lek karo bojo aja dhek-dheke ngono lho. Arep panjenenganipun. Nggih kalih sampean. Terus kula niku mesake gandeng bojo kula nggih. Modale mawon nggih anu cumpen ngoten rabi kula. Gamelan mawon niki lek marisi maratuwa kula Mbah Sukron. Leres. Sound system dereng gadah. Dereng gadah. Kula ndinen rabi niku modal kula mung gedange mrotoli ya buwasa lho nggih. Ngoten niku. Terus piye, Bu?
Akhirnya nggih, mas-masan kula dol, gelang, kalung, ali-ali kula dol. Cobi sakniki dadi dalang kondang. Teko sakniki nggih dereng balik. Gelang kula niki nggih namung monal niki, Bu, Pak. Dadi tomboke teko sakniki dereng pulih kula niku. Sampeyan lek ora ngerti to. Para kiai paring dawuh to. Nggih. Sing jenenge wong, apike aja mamerne kesugihane di hadapan orang lain. Iya yen sing kok pamer iki piyai sugih ora apa-apa padha sugih. Lek sing dimangan wae ra ono. Sampeyan gelange pirang-pirang enek penonton terus aku emangane ra iso ora mesake malah. Tur jaman saiki iki ya wong gawe gelang kalung gedhe ngene padha karo ngundang copet. Nggih napa mboten, Pak? Nggih to? Ngundang kathah to teng TV-TV niku kejahatan. Wong numpak sepeda motor kalunge gedhe digelandang akhirnya malah geblak, kalunge ilang, nyawane ya ilang. Nggih to? Sampe lek pengen ngangge mas-masan gen slamet, aja nggih gelang, aja nggih kalung. Mangge untu ya. Biyen nganti saiki ra enek critane to copet ngobok-obok cangkem ra enek critane nggih. Niku. Gak eneng kecuali sampean sing ngobong. Kowe pikirmu sing saru ngobok-obok cangkem kok saru meneh lho. Iki pikirane ngores-ngeres sinden-sinden iki ora. Sinden-sinden anggere 3 dina ora tak ambungi mesti omongane ala-ala. Muga Wedange sing gawe sapa Bu iki, Bu? Sing gawe? Ya pembantuku. Ning anu idene kok sampean to sing Nggih. merekomendasikan. Nggih. Ya enak banget iki wedangku. Iki ya wedangku. Iki panitiae piye to orang ngene wedang dalange karepe doane. Malah duwelok kabeh ora senengane iki lho. Ayo. Sugeng rawuh nggih Bu Sekcam, matur nuwun rawuhipun. Pripun sios foto mboten kalih kula? Njenengan isin malah ya mare ora nggih. Matur nuwun Pak Dewan, matur nuwun rawuhipun, matur nuwun sedaya kemawon nggih. Ya Bu ya. Ya apa ya? Iki ana apa iki mau? Ora nang apa-apa kok ya ora apa-apa. Neng layah lambah kula
Matur nuwun Bu Kesi bisa kembali ke tempat. Pak Dalang. Dalem. Lah kira diopahi, harus mlaku kene kono lho. Upaya apa? Ya apa ngono lho. Duit ya sampean sing gawa kena karo panitia langsung dilune sampean. Aku roh ora lho. Ayo. Ya pancen kudu ngono. Dalang utawa wong lanang ki ra kenek nyekel dhuwit akeh-akeh. Ya karo delok wong lanange sik Bahaya. apa. Heeh. Lah aku pancen bener Bu, mergo lek aku nyekel dhuwit iki anggere nek wong wedok mesti tak kei dhuwit lho, mergo dadi biar cilaka ngono kuwi. Ayo, heeh. Pak Warno, pundi Pak Warno bakule plembungan. Ayo karo ki kangen-kangenan. Ayo, heeh. Mriki Pak Warno, mriki. Ayo. Nika sasana wanci kula aturaken lan matur nuwun dhumateng panitia sangat luar biasa niki. Nah, yahene wis ambune sego pecel ketok iki. Wah, wis dibungkus godhong gedang ngono wis pol sampeyan. Monggo Pak, mriki Pak. Aduh, jan. Elok tenan. Bareng ngagem blangkon ngayogjan Mataraman. Nggih Mas Cahyo. Nggih. Panggih malih wonten dusun kula Sukawidi nggih. Jenengan dusune pundi dusune? Nggih niki griya kula. Mriki? Niki nggih Pak Lurah kula. Oh, nggih. Jas Lah kok kok- saiki rekake ngangge kalung barang kaya dukun ae ora. Nggih. Lah Sukawidi niku wonten 4 huruf lho Pak. Pripun? Sukawidi. Oh, 4 suku kata. Nggih. Nggih. Su. Sudah syukuran setahun sepisan bersih desa, nggih to. Nggih. Su to. Muga-muga Hmm. sak bibaripun bersih desa Sukawidi mbelut tesih dipun paringana bagas waras Allahumma. Amin. Niku su lho Pak nggih. Nggih. Kok Kabeh pejabat sami rawuh, sami lenggah wonten ngandheng niku Pak Lurah, Pak Camat. Nggih to Pak nggih. Sami lenggah para bapak-bapak ibu nggih to. wi? Kuwi petawan mau acarane kewatah wayang cangkem. Nggih to lomba nah niku Nggih. kuwi. Di Ditanggapne wayang darange Cahya Kuntadi setahun sepisan. Muga-muga sabibaripun wayangan Sukawidi mbelut lan sesih dipun paringana bagas waras Allahumma. Amin. Eh. Amin ya rabbal alamin. Wah, jenengan pinter Malah kaya pinter kancane sapa Lah nggih, malih kaya aja klitik ngono sampean saiki ora elok tenan. Lah Pak Lurahe diartekne mboten. Heh? Pak Lurahe kan Tarmuji. Terus pripun lek Tarmuji? Tarmuji kula jujuk tamuji ngoten papan nggih. Nggih. Tata bangunan talut-talut sakniki pun saya contoh bekas lurahipun Pak Tarmuji Aloma. Amin. Nyatane ya tenan lho. Heeh. Mu to? Heeh. Nggih muga-muga sak bibaripun bersih desa niku dipokane lah nandur ya apik kabeh ngono gampangan iki. Lemu-lemu kok kena nggih nanggep wayang neh dadine manggone ning desa. Nggih ngenten lho Pak nggih. Nggih. Aloma amin. Amin. Ji, Ji niku lek bahasa Inggrisnya ning rokok Kak. Ji Samsu to Pak. 2. Dua nggih. Nggih. Nggih mugi-mugi didongakne nggih binjing periode 2 sadya lanjutnya nggih Pak nggih Allahumma. Amin. Iki ora kampanye wong guyon kok iki to Pak. Lah nggih, nggih. Lajeng jenengan badhe nembang napa Pak Warno? Ayo. Alah nembang iki gampang sakniki. Nggih. Gandeng kula menika mewakili bapak-bapak RT sing pun pensiun Pak nggih. Nggih. Kula niki mbok dadi RT RW pun 20 tahun. Dados mbok bilih kula mewakili kanca-kanca RT mbelut tesih Sukawidi ingkang rumangser, mbok bilih anggenipun nyambut damel wonten ing desa Sukawidi Belutan tesih wonten kalapatanipun kula nyuwun pakuntun Pak nggih, Pak nggih. Nggih. Kula minangka wakil RT sing pun lengser-lengser niku sakniki RT-ne anyar, dalange anyar Mak Cahya. Nggih. Nggih. Nggih, ngeten niki mawon. Lah niki kula nembang niku wau lagune napa Pak Senten? Napa? Cungu nek. Pepiling enten. Nggih, sak Nggih. pepeling mawon. Nggih. Jenengan bawani, nggih. Nggih kula tak bawa mawon nggih. Nggih. Niki bawane rukun Islam napa liyane Pak? Derek jenengan. Nggih, nggih. Rukun Islam nggih saged, sing penting aja rukun tetangga lho nggih. Nggih. Rukun Islam niku sing reta Pak Anom nake niku nggih. Rukun Islam mawon nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring
sesama. Waduh, cengkoke semeleh. Aja nganti ditinggalke. Aja padha ditinggalke. Rukun lima niku syahadate kang angka siji kang angka loro salat. Waduh, kemayu nganti kaya banci kae. Dening kangkah telu Ramadan nindakno poso kapat syakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Por lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Warno, luar biasa, suarane jos. Mas Cahyo, Nggih. daerah Sukawidi niku pirale lake. Kula muni dalange sapa to Mbahno? Cahyo kun tadi dudu darene bojone Kesi dalange. Niku jarene bodho bendere. Heeh to. Lah mulane niku kula pengen duet kali Bu Kesi asal mboten. Angsal mboten napa-napa. Nggih. Ning mbok sing nom-nom niki mawon lek. Mboten. Wong daerah iki sing pirale kali Bu Kesi kok. Waduh, Saestu niku Pak RT niku takok kula, "Mbahno dalange sapa?" Cahyo kan tadi jarene bojone Kesi ngono. Mulane iki ndun-ndun jenengan wani pinten? alah, mboten wani, nggih pun kula mengke kula suwawer mengke utak kula utangne Pak Cahyo teng pundi. Mboten wani mawon. ya ora apa-apa to Bu Gesi wong ya nglegani piyayi kok ya. Nggih. Duete ngene iki wae pepele nggih. Nggih, niki sing kondang pirali bojone, dalange bojone Pak Kesi ngoten niku. Mate kok ibu-ibu sing kula betuki. Ah iya, nggih. Monggo, ya wis diaturake ya, nggih. Ah, pepeling. Ayo. Sik. Tak takon sik. Kene Viral iki. kene tak leganane piyayi tuwek iki ya. Bapak-bapak, Bu Ratno kalih Bu Kesi ayo pundi ayo. Mang Majung tebi. Bolak-balik Bu Ratno. Ayo to Pak sampean wong bojone dhewe ya. Bu Ratno kalih Bu Kesi ayo pundi Pak? Bapak-bapak Ibu-ibu. Oh, ayo kabeh lho. Ayo kabeh. Nggih. Ayu kabeh. Nggih, monggo Bapak Wedok kabeh nggih sedaya. Niki lho Mbah kalungan iki lho Mbah. Gedhe banget. Alah, Iki ketoke anu isine sebeh niki. Mboten. Monggo Bapak Nggih, monggo. Yo. Yah, dadi. Ayo kene. Dadas, yo. Wis watine tansah dielingke wis watine padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran.
subuh luhur lan ngasar salat sayekti ngedoke tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunah tapi wajib dawuhe pangeran tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunah kangge modal lembungan. Nggih, matur suwun Pak Kang Pak Cahyo nggih. Mugi lancar, sehat jenengan. Amin, sing penting kuat slamet waras. Amin, amin ya rabbal alamin. Matur nuwun nggih Pak Warno nggih. Nggih pun to kula tenggoni sak bare Pak. Alhamdulillah. Nggih Pak Mbak. Matur nuwun menika. Sembah nuwun. Menika saking penjaga parkir nggih. Nyuwun lagu pertemuan kalian tembang kangen. Nggih. Iya. Pelok sik ya. Pelok sik. Coba kaya apa? Aku tak njaluk karo Mbak Winong Nawangsih. Ha iya, sing wingi bar nyindeni kakunge. Ya ya wis. Wah, jan lingguhe mepet dalange. Oh, wah. Kewedi dhewe ning pinggir dhewe kaya. Ora apa-apa mung ya pacangane. Ya disupati ya bareng. Nangis sajroning atiku. Assalamualaikum, Winong Nawangsih. Iya, Waalaikumsalam, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Mula to sinden iki aja kakean mangan.
Apa-apa dipangan bareng arepen keselak. Aman, Mbak, aman. Wis mangan pecel bareng? Dereng. Oh iya, sabar sik nyinden sik ora. Nggih, tapi ampun anu nggih, Pak. Ampun sisui kula anu pengen maem. Pengen mangan? Nggih. Lah aku lho tak omongi. Calonmu lak dalang to. Calonmu. Lho ya mbuh sok dadine pian kersane Gusti Allah ya to. Aja langsung apa-apa kok kekne aja. Urung karuan. Hah, ngono ketoke wakeh contone iki akeh. Dijajakne nendi-endi ulang tahun tukokne klambi, tukokne mas-masan. Apa-apa dikekne. Bareng ngono tarupe karo wong liya, nek enek. Wonge teko? Teko. Nek cedeke sapa? Cedekku. Nek ora apa-apa wingi motivasi kok nong. Ning apabila kamu bisa dengan penuh pengorbanan, kesetiaan dan mau mengalah penuh dengan kesabaran, pasti akan menjadi berkah hubunganmu semakin melimpah ruah. Amin. Pasti Pak. Dalam, Bu. Contohnya Ibu Kesi gitu. Lah dalah kuwi lho. Pripun, Bu? Bu Kesi karo Pak Yoyo, ya Bu Kesi selalu berkorban. Wis to. Wes ngomongne sawah sing didol mau mending. Berarti kula kedah berkorban, Pak. Loh, semua itu harus berkorban, saling melengkapi, ya ta. Upamane kok calonmu kurang apa ya, upamane kurang bondo, sampean iki nyukupi bondone, ya ta. Upamane sampean iki kurang nggon tentang agama upamane, engko sekakungmu sing melengkapi ben piye sampeyan iso berjalan berdua, ngono kuwi. Ngono, Om. Lho, sing tak kandhani kowe ngono om lho. Ngono kuwi, heeh. Tur lek wis calone bojo dalang pen ora dihapusi karo calonmu. Sampeyan kudu ngerti wayang. Pripun? Kudu ngerti wayang, iki wayang apa? Iki wayang sapa? Lakone piye? Ngono kuwi kudu ngerti. Kuwi ora ngerti lakon ya to. Terus dalang kuwi calonmu nyanggit lakon sing janjane iki gandeng karo awakmu ning engko malah enek toko wayang pamane Janaka seneng karo si Banowati. Mongko kuwi selingkuh. Sampeyan kok ora iso ngerti ngono kuwi. Ngono iku dadi seluk-beluk ning Pak Kelurahan kudu ngerti sampean. Nggih. Heeh. Aku mbiyen tau konangan kok ngono kuwi. Mergo Bu Kesi lak ngerti tembang, aku gawe sandi asma. Ayo. Tau mbiyen iki. Aku iki gawe asma Randana kowe mbiyen tau. Kagem sinten, Pak? Ngene lho asma Randana. Ngarepe tak kaya ngene lho. Cinandra Toton mbok seni ngono kuwi to. Ora wurung gawe tresna konangan cek om. Wah, bake compe iki. Ayo konangan seneni aku. Ayo. Ngono kuwi nang. Ayo. Samane piyayine ayu, piyayine cantik, dasare murah senyum. Ngono kuwi sing mirsani wae wis seneng sik. Sampeyan rung nembang lagi ngadeg, lagi joget ngono sing mirsani pun seneng. Nggih to, Pak? Oh, kaya ngono bapake mau nganti video lho. Di video mongko jane HP-ne renek kamerane nekat ngene. Ayo. Jagalah kecantikanmu, jangan pernah kau berikan kepada siapa saja sebelum janur itu melengkung. Nah, ngono. Siap. Siap ya? Siap. Cuma tak lem-lem ngono kuwi tak kon ngati-ati ngono aja dhewe remuk kowe wisan kok. Ora ya. Mboten, Pak. Ya Allah. Ya aku kuwatir aku. Mergo lek sinden ayu kaya sampeyan kaya Umi kaya Lintang ngene tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh. Napa niku? Lah ya kaya gedang sing wis suluh, aja nganti dipangan karo codot sing tak takut jawab lho. Jenengan nggih codot. Codot aku. Aku seniore codot aku. Ayo, pokoke aja nganti dipangan karo perong garangan lho, ayo. Ngono kuwi. Kudu hati-hati. Ampun to, Pak. Ya ditutukne sekolah sik ya. Nggih, siap. Jos. Iki pamundhute sing kersake tembang kangen. Nong, ayo. Nggih. Kok bawane apa? Bawa napa niki? Pelok 6 nggih. Pelok 6. Anu mawon. Ora enek bawa ora enek. Anake ngono ndodok wingi terusan. Apa? Ngono berarti, Pak. Pripun? Bawa apa? Pangkur pamane. Pangkur rinoso mawon. Rinoso ya? Nggih. Oke, ya pangkur rinoso. Coba. Iki panggunge lak apa kuwi mrono jembar to? Nah. Dadi kowe rada rono ora apa-apa. Terus balik rene dadi carane menguasai panggung ngono kuwi. Ngono. Dadi piyayane penonton sing ning kono ki ya iso menikmati, kono ya iso menikmati. Kowe bapak-bapak nganti ngowoh kowe lho nyawang awakmu. Nah ngono kae sing mburi ya menikmati. Ngono ya Nang ya. Nggih. Oke? Nggih. Oke, siap. Yo, Siap. Pangkur Rinoso. Rinoso
Ya to mikmu kok adoman iki ngopo? Aja ado-ado. Modele karo mik gila kowe modele ora. Aja ngene lho. Karo mik kok ngene. Ha iya. Rada cedhak sekilan ngono lho. Nah. Kaya ning omah kae lho. Nah, ngono. Kalau pas karaoke ning kos-kosan ora. Tenang. Karaoke wong loro. Kancane nganyel. Ya wong loro ya kena karaoke kok ya. Iya. Mlaku ngalor. Ngalor ono. Oh, bener. Heeh. Wis, ngalor neh sitingkas. Nah, bar kuwi mlumpat medun. Aja tenang ora. Remuk ning kono musuh Pak RT wingko ora. Nyun sewu nggih, Pak. Kula teng inggil niki. Oh, nggih, Cina. Yakin. Nggih. Karo mlaku karo nembang aja kok mlaku tok ora nembang ora. Hup, mandek. Lah karo nembang karo ini. Karo nik ya. Ayo. Nah. Hop ngene karo nyawang Pak Lurah, sret. Ya toh. Terus mripatmu kedem sisih tek ngono. Lambing isor dicokot mak cetil. Wis to, men bengkok entek minggu Lurah wis to. Ha iya. Heeh, kuwi. Neno tangane karo ning arep ngono aja mung nutupi weteng ae ayo neno ayo karo ngene kan dong neno neno ngono nah kamera siap ngene iki lek gur RT RW ora nutut ngene iki ora. Ha iya. Mong sliramu tanah liya ganti belok barang. Aja. Kacau tenan iki kok. Ngetes larasmu kok ya ngono kuwi ya. Krungu suaramu, Pak Lurah langsung nyekeli bathuke lho, beh ngono ya.
Rambut aja putih-putih ngono kae. Nuwun sewu Pak Lurah ngono lho, sopane lho. Nong. Nuwun sewu Pak Lurah. Nyun sewu Pak Lurah. Nggih. Terus? Pripun, Pak? Kula diajari no, Pak. Oh ya wis, ajar engko tak kei lilin lho engko ora. Lek kosmo gelangan tak golekne lilin ben padang maksude ora. Ngapunten Pak Lurah. Ngapunten Pak Lurah. Kula namung nderek ndedonga. Kula namung nderek ndedonga. Mugi-mugi panjenengan tansah amanah. Panjenengan tansah amanah. Berkah. Murah rejeki. Kiat anggenipun momong sedaya para warga masyarakat ing Sukawidi mriki satemah pinandhingan tentrem lahir batin. Amin. Lho. Pak Lurah. Pak Lurah. Nyun sewu. Kalih. Nyuwun saweran. Mboten lho Bapak Deleng lho, Pak. Oh, kowe moh to dikeki paman dikeki moh to? Hah? Gini ya to. Lah iya. Malam bagong ora. Wis diparingi akeh karo Pak Lurah. Tur wayangan bengi iki nong tidak menarik kepada swadaya masyarakat. Jadi tidak iuran, semua dicukupi oleh desa atau pemerintah desa Sukawidi iki lho. Tepuk tangan. Masya Allah. Weh, jos ya. Jos. Coba, monggo dipun aturaken tembang kangen Winong Jaria. Dados. Ayo no. Daplang nong yo. Terima kasih. Nah, ya. Menika setunggal melih wonten ing Limbukan pamundhut. Apa mau, Bojo loro. Saka sapa, Nduk? Ibu-ibu. Oh, nggih. Matur nuwun bebingahipun. Pundi ta ibu jogeti? Oh, alah, Pak. Bu. Ngono dadak jenengan nyawer barang enten napa mboten sah lho. Nyawer 20.000 mboten sah mawon lho, Bu.
Kula malah mesakne kula niku. Ah nggih niki katresnan kok ya. Nggih Bu, nggih. Matur nuwun Mbak Tri Hastuti ngandipun kersakaken waranggana nembe sedakep anggun sanget menika. Ah, jar masakku piyayi kok. Kewes luwes jemenake. Ayo. Monggo Mbak Tutik Kamasutra monggo ya apa iki lho. Ngeliak. Ngeliak. Ayo nggih. Mbak Tutik. Nggih, Pak Dalang. Nggih, jenengan lho ditresnani kali ibu ngono. Kula wau kaget lho, Pak. Lah napa? Ngeten iki moro-moro. Mbak, enten napa, Bu? Kalau kita kan termasalah kalau kowe iki lho ngoten tangan lho. Heeh. Kowe iki lho, nggih. Kowe iki Aja lho. sedah kepae ngoten. Oh. Nggih pripun rene ngoten. Heeh. Enten apa, Bu? Kowe kudu nyanyi bojo loro, sing apik tak sawar 20.000. Nek ra apik duwe balekke ngoten lho. Heeh, wis dadi awakmu sing dikeki. Oh, Nggih. balekno nek Mbak Tutik ya. Nek mboten apik tirose dijaluk 50.000. Walah. Malah anu, malah Tombok kula no mengki. iku ya. Tapi kula sawerke buke melih kok. Bu, mriki Bu. Ibu, nuwun sewu jenengan pang mriki. Nggih. Kula sawer joget teng mriki nggih, Bu. Kula sawer, mengke kula tambahi jenengan teng mriki lho. Tak balekke. Lho malah jenengan malah ngetokne dhuwit 50 to, Bu. Mboten sah nggih. Mboten sah ditambahi, Bu, saestu. Nggih. Nggih. Ampun, Engko tuwas ditambahi mesake buwe sapa ngerti lek dhuwit kuwi sesuk nggih nyicil panci ya dhewe ra ngerti lho ya. Asmane sinten to, Pak menika? Oh, Bu Santi. Bu Santi. Oh iya. Nggih. Kok ketoke kaya ana masalah karo aku ya, Pak Yoyo? Ketoke ana masalah karo. Jojo kowe marune engko. Lah iya. Ya mergo saka tresnane karo awakmu ngono iki. Ya. Dewa nyeloke mboten Mbak Tuti, Mbak Titik ngoten kalih ngoten. Kowe Mbak Titik ngoten niku. Ah iya, ya ngertine panji ya titik puspa. Puspa tajem iki ora. Ula. Weh, bojo loro sing ndi Tik ya wis lali malah. Abang biru lampune disco. Terus. Awak kerumes mikir bojo loro. Terus. Bojo sing ana. Sik iki ora penak sing iki ketoke. Baleni kok ngarep sing piye kuwi? Abang biru lampune disco. Apik. Awak kerumes mikir bojo loro. Bar kuwi? Ha bojo sing enom. Sing enom kok loro piye maksudmu? Bojo engko sik ta, Pak. Niki mau salah tangane. Tangan nakal ngoten niku. Oh iya, Ha bojo sing enom njaluk disayang. Sing ngetu wancur wegah ditinggal. Oh, ngono kuwi Bu, ta. pripun? Lho, kok beda meneh wegah aku buke nang nuwah agak masuk jambu alas. Tirose mau bojo loro. Lah niki 20.000 lho, Bu, kula tombok nemengke. Walah gelange kuwathah nek nyawer 20.000 Bu. Lha iya to. Ngene wae. Anu Pripun? iki bojo loro to. Nggih. Engko dipinangani gara-gara engko jambu alas. Dadi bareng duwe bojo loro akhire mlebu ning alas golek jambu lho ceritane ya. Wis ngono. Jelas wae. jambune bosok. Kuwi jambumu kuwi. Payu len. Oh. Ayo apa ora ya. Ayo. Coba. Monggo to karo ngeling-eling yo dikersake kuwi karo ibuke kuwi. Yo bojo loro dados yo.